Piye to Mas? Mesti lho lek apan aku ki mesti ngono kuwi lho. Aku kok lek dadi piye to Mas? Sapa sing arep gambui? Harus tak gambui, wong awakmu tenang ae. Kuat to Mas gendong aku engko lek pom aku dadi. Ngenteng nih. Diajeng Yuni, ini tadi ada request yang masuk. Apa Mas? Iki keleres kebetulan pas jenengmu no. Iki Mbak Yuni. Ada apa gitu Mas? Mas Kentong ya, kentong apa kentung iki? Kentung. Kentung Mas. Pamundutanipun Dewa Tresno. Sama Cinto di Mato. Ini mau duet Masnya. Mas Kentung mana ini orangnya Mas? Pripon? Wah. Dewa Tresno duet loh Mas. Masa aku duet karo aku dhewe gue. Jenenge lek dhewe ra duet lho Mas. Ya Dewa Tresno sama Masnya ya Mas. Monggo Mas Kentung. Ika gadah pamuritan tembang Dewa Tresno. Monggo Mas Kentung. Terima Mas Febri. Aku cinta padamu, ora ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Masih bersama Campur Sari Manunggal Laras.
yo bareng gedunga agenuwun marang dewa tresna nuwun marang dewa tresna. Piye to Mas? Satunggalipun pamundutan tembang Dewa Tresna sampun dipun aturaken. Mbok pilih niki saking Mas Kentung, mejanipun Mas Kentung. Pamundutanipun sampun dipun pinangkani niki pripun ingkang wonten ngajeng nika Mbah Nyamin. Oh, mangke dereng. Oh nggih, niki mengke dipun tenggo nggih gabungan saking panjenengan. Niki sing celak niki Mas pripun? Oh, mengke monggo sedayanipun dipun sekecakaken anggenipun ngrahepi pasugatan ingkang sampun dipun sediakaken. Niki dipun sediakaken saking tuan rumah ingkang enten wingking mriku, nek sing teng ajeng niki dipun sediakaken kalian Mbah Setu ngoten. Nggih. Nggih. Masnya mau nembang to Mas ini? Cinta di Mata ini juga duet lagi loh. Mas sinten wau? Mas Kentung. Mas Jot sangka mejamu lho iki. Ayo to Mas, iki request sampean lho duet iki ra nek sing tak jak duet ki piye to? Ayo. Ayo tong awake dhewe. Nggih. Oh kali. Nggih kali Bapak. Monggo Pak. Lah pripun to mboten purun lho. Mas Kentung pripun iki? Njaluk gending dipinangkani. Ndak gelem. Oh, ngoten. Nggih. Itu gendingnya udah kuwi lho Mas Jot lek tapi. Monggo panglipure diaturke apa nok sidane.
piyambak nggih sampun katur. Matur sembah nuwun Diajeng Yuni ingkang sampun ngaturaken panglipur nggih. Ugi katuran sugeng dalu. Sugeng pinarak ingkang sekeca para tamu undangan. Kalian tersepi pasugatan ingkang sampun dipun sediaaken saking tuan rumah. Dalu niki panjenengan dipun libur kalian CML campur sari manunggal laras ingkang bijil saking leladan Bulu Sari Sido Mulyo Pagerwojo ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bopo Kamto utawi Mbah To Gondrong. Ingkang dalu niki setetep makaryo sareng kalian salah satu galipun LB Pro Audio kagungane Kang Mas Nur Hadi saking Ngerandu Keradinan Pagerwojo Tulungagung. Ugi tasik dipun sengkuyung saking YouTuber Jawa Timur menika wonten ingkang nganggo setunggal wonten Gading Production kagungane Mas Doni Setiawan. Ugi wonten AW Production ingkang saged panjenengan persani melalui jalur channel ingkang sampun kula sebataken nggih. Mbok pilih niki kadang-kadang ingkang badhe ngersakaken tetembangan monggo pengin request lagu gadah pamurutan gending menika tasik dipun tenggo kalian konco-konco campur sari manunggal laras monggo nggih. Sesarengan kalian campur sari manunggal laras ingkang makaryo sareng kalian LB Pro Audio wonten Diajeng Dela. Dilanjut lagi. Nyapa Mas? Kaget ya no. Nyapa kok kaget iki kesetrum? Kesetrum. Setrum cintaku padamu. Tenan ya no. Lah sampeyan jujuk kaget ngono. Ngono awakmu wis mare ra iso turu kata-katamu. Ya Allah. Diajeng Dela mungkin ditawarkan untuk dulur-dulure awake dhewe. Sing pengen nyanyi no. Wilujeng Dalu yang baru hadir ya. Mas-mas mbak-mbak yang baru hadir. Boleh menyanyi boleh menyumbangkan suara emasnya. Bener sekali. Ndak usah malu-malu. Nggih. Tayub so. Tayub bisa. Dangdut bisa. Religi insya Allah ugi saged. Mas Garis bisa. Nggih wilujeng dalu nggih. Bapak Nyamin. Bapak Karyaman wilujeng dalu. Dipun tenggo gabungane ngoten. Dipun tenggo saweranipun. Oh, saweran to, no? Pun. Oh, iki para bos-bos ono, para bos-bos ya rawuh. Sing ning wetan. Dipun tenggo gabunganipun. Saking mejanipun dulur-dulur patuk Jambu Kradinan. Heeh. Ya no, panglipure diaturke. Nggih, sumangga manunggal laras. Bagaimana teman-teman? Kayak dek ingin loh calek, kemarin dek ingin piye? Lali ya no San. Halo cantik. Ya Allah kayak anakku loh Mas iki Mas. Sama nih Rene dhisik. Baturi aku ngadeg ben ra ngahingi ngono lho. Nah, mosok awakmu nyundi ngahingi. Lah piye? Nyundi isin ya? Heeh. Lek ndak isin sik engko aku. Kok bengi aku wis ndak isin. Oh, percaya aku no. Percaya. Engko bengi. Engko bengi tak nginceng no ya. Aja no rahasia. Heeh. Heeh. Pripun? Heeh. Mas Tepos pripun? Ditenggo. Gabungan itu panjenengan Mas Hari. Mas Bun. Yuk sesarengan campur sari manunggal laras. Juga cantiknya Jawa Timur. Ada Diajeng Dela.